torikun wa torikul jannah ma'al ilmu. Bahwasanya segala sesuatu itu wonten dalane lan dalan menuju teng surga salah setunggale dengan ilmu, terutama ilmu agama. Mugi-mugi langkah kita sedaya wau saking griya dicatet dening Allah, di ngapura dosa-dosa kita lan diangkat derajat kita. Allahumma amin. Alhamdulillah. Nun sewu Bapak Ibu langsung ke materinya ya Bu. Nggih. Aja sampai jam 8 Bu. Wonten nggih. Oke nggih. Wonten acara nggih. Monggo kita niati sedaya belajar sesarengan. Nun sewu Bapak Ibu, monggo kita lakukan maos sholawat belajar. Nggih, supados tambah barokah. Sampun niki malih mboten apa nggih Bu? Nggih. Sholawat itu mesti diterima dening Gusti Allah. Monggo sesarengan satu kali. Sholatul supados gesang urip kita niku indah hayatan thayyiban saidan wa barokatan. Napa to Bu? Mboten nggih Bu? Pengen to kita sedaya uripe bahagia nggih Bu, Pak? Supados gesang urip kita niku indah, bahagia dan barokah. Nggih menika konsep agama ingkang pertama yaitu dengan bil ilmi. Napa Bu, Pak? Bil ilmi. Sehat.